Dipati Karlo. Anya ketipakun ing rimba Kurusetra ingkang rikala semana prisa marangku mlebeting gendira kang denyana penantang perang. Ingkang sejatine kempaling para wadya bala pringgondani ingkang den gladi marang Raden Gatotkaca. Anggladi peperangan awit saking bingah ing manah. Raden Gatotkaca nembe kawisuda jumeneng Tirta Prabu Anom Nalendra Muda ing Pringgondani. Lenggah ngaglah wonten ing Pakuwon. Denadep ingkang paman Patih Prabu Kesa tuwin sedaya para andhan Praja Nurwati. Para prajurit-prajurit kang rikala semana den olah kridaning peperangan samya bingah-bingah. Ngenyo marak suwan marang Raden Gatotkaca ketingal genes-genes ngenyo ngadep. Thank you.
kebiar lain kono tawau. Punika ing pabarisan wewengkon kraton Pringgondani ingkang dumunung wonten ing Rimba Kurusetra. Sang Rinaja Muda Prabu Anom Gatotkaca ya Raden Kacanegara. Ing lenggah wonten ing pakon ngagrak kasebo marang para andan kang kepareng ayun ingkang paman Rekyana Patih Prabu Kesa. Mengerakan ngabdi itu menggung bindi mas toko semerambeng korwat jebolo. Kota poin yang lenggah wonten ing kanan Raden Gatotkaca ingkang paman Raden Kalabendana. Ingin kepareng ngatur marang saguing poro kadang-kadang Pringgondani. Brojo Wikalpa, Brojo Lamatan, Brojo Dento sakti nunggalane. Duk rikala semoga kempalaken wonten salebeting Rimba Kurusetra. Esring mana Raden Gatotkaca handhak di peperangan. Marang saguming para wadya bala. Rikala semono ketingal ning pindho dalabi neng kadyarga. Angawi maringkang paman Pati Prabu Kesa tinanggenah ngangsek genya marasowan. Keparang medhari sabda Raden Gatotkaca. Paman Prabu Kesa, pun wonten pareng dawuh nggih. Kepareng kula trimat sing lenggahipun pun panjenengan yen dhateng sika. Thank you.
ngambek sang Nalendra Tama. Lega donya lila ing nyebrana. Duka paring dono anggegan jara saben dina. Ngelingono paniku darmaning nata. Paman Patih Prabu Kesa. Nuwun wonten paring adawuh nggih. Menapa kinten-kinten boten wonten para kawula pring gondani nglirwaken ingkang wedal sak mangke kula pasraken dumateng panjenengan paman supados kepareng anggladi peperangan minangka dados sipat kandeling kraton pring gondani. Wadal. Menawi anggir Prabu Anom Gatutkaca ndangu dumateng pun bapa. Sedaya para kawula ing Pringgondani mboten wonten ing nglirwaken dawuh timbalanipun anggir Gatutkaca. Lan kados sampun cekap sae tumrap wulakridaning Pantakara. Ing rika semanten sampun pinaringan regen dumateng saking anggir Gatutkaca lan saking kawaskitanipun anggir Kotonegoro. Aman kala bendono. Ayo napa tut kaca? Kados pundi para pepundhen kula ing sampun anekseni para wadya bala Pringgondani ing wedal sak mangke. Dipun gladi peperangan kalian panjenenganipun Paman Prabu Kesa. Kabeh kaya kadang-kadang Kakang Bojo Wikalpa, Kakang Bojo Musti ora ana sing padha nglirwake dawuh. Sing ditokake kejaba mung ngendikamu lan ana meneng nggih. Iye. Bener Kang dadi ngendikane Kakang Prabu Kesa kuwi. Gladi peperangan kerep latihan ngono kuwi ora bakal ana ilange. Iye. Jalaran tumaping kula ngasah pikiran utawa ngasah olah kridaning peperangan kang aja nganti nguciwani mbok menawa ana para gawe. Mekaten paman. Sing apik ngono kuwi. Upama ta napa gawe gek mengko para wadya bala kuwi ora tau dipupuk pangertene ora tau diolah kridaning peperangan. Lah calang tunjang rebu dudung. Ora ana liya kejaba mung isine yo padur kancane dhewe. Ngono eleke ana kono kuwi yur padha dia dina nggugu benere dhewe-dhewe tiru aku tiru kae lah tekan tundone malah dadi ora karu-karuan. Kados leres ngendikanipun paman kala bendono, aku melu mbiyantu padha dilatih sing apik-apik tak tekani ora ketan sedhiwi. Ora perlu kuatir. Lan yen perlu supaya kita sayek saiko perlu dimatengake anggone padha arep sokongan. Lah yo ngono Kakang Prabu Kesa. Iya bener Dimas kalau bener. Lah iya bener wis. Aku sesuk melu andi 500. Komeng setitik dhewe. Wong kabeh para kanca-kanca padha manunggal kok njuru ming arep 500. Lho minangka kanggo kekuatan ngono. Lho lah iya. Nanging kaya mengkono mau kabeh para wadya bala aja nganti ana sing padha duwe panyakra bawa yen to aku bakal masrahke marang kowe supaya dadi senopati utawa minangka tinding prajurit. Mung kanggo siaga tata-tata mbok menawa ana para gawe sak mangsa-mangsa. Ih. Nun kepareng matur dumateng kersanipun Gusti kula Prabu Anom Gatutkaca. Senajan to upame wonten para damel ing ngabdi sedaya kapasrahan supados
anyeno patening peperangan mboten badhe mingkuh dedasaripun sedaya sampun bingah bilih panjenengan ngasta pusaning kraton Pringgondani mengkono kula nuwun nggih paman wonten dawuh nggih Kanjeng sampun ngetingaken prastiya kula semanggaken mulih kiyating Parwadya Bala lan murih saged sampurna anggenipun samya anggladi peperangan iki cekap pun bapa piyambak Rikatori Sang Gatut Kaca nampa sigra ngambahing ngakasa mulat jroning rimba Kurusetra parisaning Parwadya Bala Kurawa Sang Karna kang karnalingan nira semau dengan tos pantaro dangku capo pelajar abdi tanda tolak ingi wis miyak pasih ban Jatuh ngersani pun Gusti Kulo Prabu Anom Gatut Kaca. Iki bocah candak tolak miyak pasiban nganti mulake kaget. Wila wong semono gedene kok miyak-miyak. Nganti brutune nyenggol-nyenggol. Nyuwun pangapunten Raden Kala Bendana. Anapa ngaturaken kawuningan bilih salebetipun pakuwon Kurusetra kedatengan Wadya Bala saking Ngastina. Kula mboten badhe pangling ingkang minangka dados tinding prajurit sinuwun ngawangga Prabu Basukarno. Tandang Risang Gatut Kaca. Mantat pundang asto jonggo gembung pating galundung suara patut banget wong Ngastina sering nimbulake angkara murka paman Kala Bendana kados pundi paman weh lha aja kowe sing maju weh kowe iki ratu ora kena njur plencang-plencing kaya ngono kuwi. Dipasrahke kae makmu cilik Prabu Kesa kae kon tamandang. Utawa kuwi sing lemu-lemu kuwi kon mati. Dinggo apa kita lemu pucet kaya ngono kuwi. Aman Prabu Kesa cuma dong jamu aja kelayatan pedoke prajurit itu. Sendika nyadung nyeduka kepala nyun pamit rumiyin. Thank you.
cekep renggulinge satru. Mula triseng pewet nyobentar suranggung kurmang saing runang gono. Ora kleru pati Gatut Kaca Prabu Kesa lri kula ingkang sowan ngersanipun sinuwun ngawung. Pun sadheripun kepareng kula ngaturaken pabekti sinuwun. Yo tak trimo. Dimas Kartomarmo sing ati-ati lri Koko Prabu. Prabu Kesa cumadung dawuh. Sapa ing wani ngerek gendhira penantang perang? Lri kadawan sudumateng anggere Prabu Anom Gatut Kaca supados kula ing sumadya nglebetaken gendera penantang perang munggo saka karepe Gatut Kaca. Apa nantang karo wong Astina? Apa ora ngerti yen pengayoming Purwadya Bala tuwin tinding prajurit Kurawa kuwi Dipati Karna. Krajan Tomermo peningale ora bakal kelakon budhek talingane. Dadi ku mawani nglebetake gendera penantang perang ateges ku bakal nantang para Kurawa. Lho manggur win. Estanipun panjenengan wana menika kinarya nglatih utawi ngladi peperangan para wadya bala pringgondani karana saking dawuh dalem. Sinuwun ing amarta. Tak lebetipun anggir Gatut Kaca menika kawisuda jumeneng Prabu Anom wonten pringgondani. Menika dipun wenangaken ngatur Purwadya Bala anjagi mbokne wonten keribetan sakwanci-wanci supados sampun saged ngintasi damel. Ampun ngantos nggepok negari Ngamarta tuwin para sesepuh ing Indraprasta. Mila jengerek gendera penantang perang awit ngawisi dumateng sedaya para kawula kanan kiring wana mriki. Ampun ngantos lumiat medal Kurusetra ingkang nembe kinarya nglatih Purwadya Bala. Mboten kok ateges badhe nantang Kurawa babar pisan mboten. Genderane didunke. Ayo Gatut Kaca kono rene. Ora gelem ngedunake genderane aja takon dosa tak tugel gulumu. Katri gumulung mangrempak ing wadya. Madira runang gono runang gono. Sewa ku nungkak kromo kuwi karo kuwi Dipati Karna teko banjur mengkono kang dadi gunemu nengake kati monggo ngegungake marang pangwasamu. Yang kepati Prabu Kesa dulu wong Astina blereng meduning gendera bareng karo tugele kuwi pati Prabu Kesa Kartomarmo jemeneng wae tugel kuwi kemarang. Thank you.
ning raga. Raga kang kantoko gumilang gilang kasurutan mringi wang pratangga pati. Mroto Jaya Mroto entap-entap sasat podo kelakon petah siramu Prabu Kesa. Apa sing tonggo agul-agul, apa sing tonggo gedhog keparat. Ora iso tangi, aja takon dusa perung talingamu. Rikala semono patih Prabu Kesa gladran. Kenoan teping apu soro tegesi anteping astana Raden Kartomarmo ndrebabah depani bumi. Marmane Jawata durung marengake senajan to iku sipating warangka dalem pringgondani kawus kaloka jaman semono Stimandraguna. Kena lara luputing pati mati dening kaping pitu kasiling mandra gregah nuliwa wungu. Pungun-pungun tias nyosang senopati muat prabawaning satu sekti. Kiyo tandang manjing ajurit. Wadalah. Mongkok hatimu Kartomarmo. Kowe bisa unggul jurit mojo maju mbuka siji kerubutan lekane ngati kelakon tak ngugiateng siramu. Iki Kartomarmo kelindih mungsuh karo Prabu Kesa mongko pringgondani perjurite mung setitik dikepung wakul bemangap patol bisa kapupuh siji Prabu Kesa tak kira kabeh padha mundur miris mungsuh karo kowe kono maju bareng Prabu Kesa diranjap patene wae Prabu Kesa tukel kuwi Prabu Kesa. Thank you.
rikala semana Raden Gatotkaca wonten Jumantara. Mesa tumandanging para wadyabala pringgondani kang rikala semana yekti kalindih mengsah prajurit Ngastina. Sanalika cancut paliwundha renjuh saking Jumantara nempuh wadyabala Kurawa. Prajurit Ngastina katempu marang Raden Gatotkaca bibar maut tanpa ketandha. Bendana ora urus. Kala bendana mau tak kira nek dewa e. Jebul kala bendana nyikep karo aku. Diungsut-ungsut. Bareng padha dene klemper malah kana ya nglekar aku ya payah. Iki kanca-kancamu, kanca-kancamu. Wis ora karo-karuan. Kowe karo aku wae ngkit engko sing ngene. Wis ora usah golek tanding, pokoke inconmu aku. Ora urusan. Wandane kok tahu plempung. Areng ngejak Kang Senana aku nganti kaya duwe dhuwit. Yo yo yo. Bocah Krawa mundur tak aturne penemban Begawan Nilayaksa. Thank you.
Wangsit Pindo Kumbang Nesepo Madu Sarining Tawang Medar Nongel Muka Ngesanyoto Sengkuni Melayu Kapi Andem Durno. Oh, kandak lekutuk manyar-manyar. Pripun dicuni? Mboten kanten-kantenan Kakang Durno. Angger Dipati mlebet wonten ing Rimba Kurusetra ingkang manggi senes Gatut Kaca nanging Patih Prabu Kesa. Prabu Kesa menika patihipun Gatut Kaca. Dio dinio dados prangageng antaipun prajurit Pringgondani mengsah prajurit Ngistina Yoga Kula Kurawa. Usananipun prajurit Pringgondani kelindih Gatut Kaca tandang piyambak. Tanpa wiki-wiki mboten perlu dadak taken pitaken. Nempuh saking Jimantara Kurawa dipun awut-awut kan Gatut Kaca ngantos dados busa basah men kanten-kanten. Kurawa nggih. Kok tadi saisane temen. Sing temandang Gatut Kaca dhewe iki penemban. Durno, kula penemban. Iki sing kudu tak pateni Gatut Kaca, Gatut Kaca. Nanging waton wadya bae pun Gatut Kaca sampun semingkir saking wana meniko. Weh, aja semelang tak singkirne. Rikala semana Begawan Nilayaksa wis manjing wonten ngayudo. Amresani gelaring pabarisan Pringgondani ing sak wetawis anggegilan. Angesti marang daya panguasaning pusaka senajan to jemparing arane pusaka Senjata Maruta. Tinan sepaken wonten ing bumi wonten angin kang tanpa sangka nempuh wadya bala Pringgondani wasana kontal sangka ing paprangan. Dawah watawis tebih saking ing kukuban Rimba Kurusetra. Thank you.
Tandang Risang Gatut Koto Mantat Pundang Asto Jonggo Gembung Pating Galundung Pandito Buto Wani mbubarake para wadya bala pringgondani ngaku sapa jeneng wong Bawana Langgeng. Urung ngerti karo aku iki pendhita sangka ing pertapan Sela Kencana aku resi ya iki kang diarani Nila Yaksa. Kawan Nila Yaksa ya kowe sing jenengan Gatutkaca ya yen kena tak peringgake becik gandeng aku wis mengkoni negara Astina dasar lenggahku wis jumeneng resi nungkula karo aku wae manunggal karo Kurawa. Ora-orane kowe keciwa duwe bapa guru Nila Yaksa. Kowe dadi rerane wong Astina. Kowe dadi purba wasesane Prabu Joko Pitana. Gawe wirangi Gatutkaca. Utang loro nyalur utang pati nyalur pati ilanging para wadya balaku nutut torok potol golomu Nila Yaksa. Welakal. Kowe areng jajal karo aku kanthi sukma kadang dewa pandeng kelakon rampung nyawamu gembol siramu. Raden Gatutkaca kasoran mengsah marang Sang Topo Begawan Nila Yaksa. Dia ngagem busana senopati kang aran Caping Basunanda Klambyantra kesumoran telumpah mas ingkang aran Madu Kacarma. Caping Basunanda darbi pangwasana udan ora kodanan yen to ana panas tan kasurutan Wang Pratangga. Rasuan antara kesemua kang duwi pangwasa yen to kinari ngamban jumantara kebat kaya kilat kesit kaya tatip. Telumpah Madu Kacarma kang darbi pangwasa kinari ngungkuli lemah angker kayu nyit kang yekti datan wenten dayang. Wis nyong ngamban jumantara Raden Gatutkaca nempuh marang Begawan Nila Yaksa. Kalindih yudhanya kepelajar sangka ing palagan. Ini Gatutkaca rusuh tandangi. Durno kula penemban. Gatutkaca mau ngungkuli siraku kuat bareng tekan tundone malah
kanggo dolanan. Nyamber aku seruput jijilogi didupak tendang. Yuk disikap karo wonge cendhi. Nyempluk. Nyikap kerekap banting. Ungsut-ungsut hanyokot deh. Ini kalau bendosa niku. Bendosa kiyo. Oh nganu bendana, bendana. Amun iki kala bendana kok bendosa. Kandak kuduk niki mangke nek kula ngati ketok ora weruh dicokot niki mangke. Wong dak jaman semana kala bendana niku ompong. Ampun tau nyokot kuping kula kejepit. Dalpun di penemban menopo kelampah penjenengan badhe kasuan kalian Gatut Koto. Ojo semelang durung poncote. Wah. Sing bebayani Gatut Koto iki panjen pusakane sing dinggo. Saping Basunanda Klambyantra kesemu. Nggih, nika riyen kula sing melu yasani niku. Dhe jaman priatine Gatut Koto. Undura kala para wadya bala Kurawa aja nganti nyerak-nyerak mengkondak nganti dadi sasaran kurban. Nggih. Sinarita rikala semana sang tapa begawan Durna wis angunduraken para wadya bala Kurawa kang den awisi. Nyaketi sang tapa nggih manjing ajurit. Esing mana arsa angesti marang daya panguasaning batin kang aran Daya Aji Sembur Geni. Raden Gatut Koco duk rikala semana kena kataman panglasaniro sang topo begawan Nilayaksa sanalika mlosoh kunarpane ambruk tanpa daya. Kaca kowe mati ngger ngger Gatut Koco mati aku ngger kowe kena ngopo kulo kok awakmu mloso. Wah iki durung mati iki mongko ora ana kawula siji jene ora tak sengkake lek mlayu Swan Ngamarta Gedrawasa. Wis Raden Kala Bendana nggene lumaris arsa Swan wonten ing kraton Ngamarta. Gilang-gilang kunarpan Raden Gatut Koco kutapa wong agung Mandura. Prisokan putra Gatut Koco saiku gedruk-gedruk saking katebian wis bertek-bertek. Wah, punan kunggir kena ngopo.
aja dadi dewa ratu.